Boyolali. Ijab kabul winisuda atmaja temanten saripit sampun kalampahan manggikan siwan anu berkain Gusti kang murbeng dumadi lan nggih memuji begat atmaja temanten saripit pikantuk wahyu jodoh kang sejati ya sejatining jodoh keluarga geng sakinah mawaddah warahmah fitini amin. Mangayun malih ngaturaken suka panglipur lumantar keluarga ageng Campursari sedayu musik kreatif bijil saking Latan Sentul Desa Keyongan Nogosari Boyolali pimpinan Orokoma Sigit Susilo murih regenging swasana nganti swanipun catur swaranti sampe ngaturaken tetembangan sawetawis katur handika pelengkah para tamu sawetawis setunggal saking Leladan Nogosari Boyolali Dik Ririn Olivia. Dik Ririn Olivia mijil saking Latan Nogosari Boyolali. Ingkang nomor kalih tebih saking Latan Jawiwitan Jawa Timur Dik Sela Dewi. Zo. Kang nomor 3 saking Latan Musuk Boyolali Mbak Ayu Tia. Ijo. Heeh. Bareng sing ngadeg tiyaw kaya gempa. Kaya Kimoy niki. Ingkang nomor catur saking Latan Surakarta Di Ina Allah. Ja. Nya. Iya. Kok cilik ngono? Au. Gak deres ya. Au. Cantur Jawati Mangayun Sekolah Libur Miasuning Swasana ngaturkeun salam pamuka lumantar musik kreatif Hayu.
Saka panglipur satawis ngaturaken salam pambuka lumantar keluarga ingkang campur sari kreatif sedayu pimpinan Raka Mas kula Sigit Susilo ingkang mijil saking Raden Sentul Keyongan Nogosari Boyolali ugi dalu kelanggahan makar sarengan BPS Bintang Putra Selamat Audio Sound System ugi dutahan di video syuting live streaming saking leladan mundukan Gus Darno sinambi sagung pelengkap pertamu hamang suli hangedapi antur pasek kanten kang sampun sumadyo suka parasuka lelangan budaya Jawi tetembangan santawis kanturaken setunggal embaka sawiji